Kowe duwe mesin cuci Samsung sing modele kaya ngene iki. Pokoke umbah-umbah pas tengah-tengah mati lep mekan urip neh, mati lep mekan urip neh. Iki lho sing bosok, Bos. Iki power supply-ne modul ya, Bos. Iki bosok wayahe ganti. Iki setrome metune 12 volt karo 5 volt. Iki mbok ganti ngono wis waras, Bos. Waras.